Iso entuk ngono. Eh, sendika. Ketake kono mau lirih, Mir. Bagong, aku anggulung ku aku. Ditimbali. Wes. Oh, gareng. Non. Rene yo. Nggih, sendika ngestakaken dawuh. Ya, ya aku mengkari ngenteni titi mangsane kok. Bagong, ku anggere titi mangsane. Bris ngono aku wis ora peduli aku pokoke mbok bapak, mbok kakang, mbok sapa-sapa nek nganti kingku aku ditimbali ndara. Bagong, aku mesti ngamuk. Oh, bales kabeh. Ora krungu. Ben nek bales ati kandhani wae. Ben remuk ndase. Semar. Nun. Wih lah, saiki mau ngaku tak saiki, iya titik nana nolo gareng, sendika darah Petro, sendika darah nyedaknya lho kaya, lho, nengarapin darah kaya lho milang-milin main dundang darah kok nengarapin darah Bagong, non mereni ojo gojek mati jeneng aku kowe nggugu karepe cek wedus harus dibales ya minggat Gai kanut nunggu wartu kanut ujar mengganten wartu cara mengecok nahu turun abang itu turun manding dasaring bertolok kasaru geger jopo pihak ngarso tangkap yang berikut sebab nabu opo tokang dari tarunani orang lu macam lu orang cek gabat gajah medo soko bantilan kejawi namung suwani pun putra yang jodi pati satro yang randu kumbolo babang atau sinowan dan mancak nonton itu minggah ada teloyo jagat awasi sani ngubut orang wayak pro jagat bila tala orang panggil ngigi kau yang majaku ngerandu kumbolo untuk sinowan dan suwanon yang berjeng dorobati ngir bocah bagus anakku cah jarot onto seno podor arjo sak prapta mungkir pengistuni pak di selamat teka aku pak di kau ngatur ke sembahku katur ya pak di iya iya tak tompo pengistuni wak minggir wanti tanpa nono tak gegem dati ake jimat onto seno podor arjo sak prapta mu pak di manduro iya kok lengganing dorowati lu apa orang itu ini mengenai adikku kok begini tau iya yo ayo nyun pangapura wilujeng sowanku Pakde aku ngaturke sembahku katur yo tak tampa wah kowe kok kaya katon mencorong men to iki yo Antasena gawean kene kok Pakde lho mulane kok kaya mencirit bereng nang mripat ora usah disawang ngir katuran karo Harjan rawuhipun Paman Setyaki selamat tek aku, aku ngatur ke betul katur ya Paman. Hei, kula tampi dawa sami-sami. Ngere katuran gara Harjan rawuhipun anggere Antasena. Pak Di Udawa selamat tek aku. Aku ngatur ke betiku katur ya Pak Di. Dangu mboten rawuh wonten Midoro Kandang ngere. Kewajiban kasatrian akeh he Pak Di. Ya sesuk kapan-kapan tak selakke aku tak sowan ning Midoro Kandang. Mbuh apa wonten geblek. Kuwi lah, seneng aku kuwi. Inggih, sampun radi mambu. Dina udu patih tak jotos lho wisan. Wong anak satriya kok di suku geblek rada mambu. Dimas padha raja sak pratamu Dimas. Kakak iya. Selamat tek aku, Kang. Aku ngaturke bekti katur ya, Kang. Tak tampa pengestu tampan ngono ya Dimas, iya. Ndadekake jimat. Dayanono uripe Antasena. Antasena piye? Janur gunung kadingaren. Sawana ning Prajeng Durwati ana wigati apa? Sepisan aku ngaturake sembahku katur ngersane Pakde Kresna Siwa Durwati. Iya, tak tampa. Pengestuku tampanono, heeh. Angga loro janjane aku tekan kene iki kaya dene wong bingung. Lho, bingung sebab apa? Lah ngene tak critani. Nek Pakde ora prisa, tak caosi prisa supaya ngerti lelakon sing dumadi ning kasatriyan Jodipati sing magepokan karo bapak. Bapak
bapakmu Werkudara. Heeh. Lho, bapakmu ya kene Antasena. Bapake sono karo tengah sasi iki lunga. Karo tengah sasi iki lunga. Saka kasatriyan ya dipati geger anak-anak. Kakang Antarja, Kakang Garwaca, aku bingung kabeh. Wah, Simbok Arimbile nangis gulung koming. Lah bapak kira tau lunga kok ujug-ujug lunga mongko tanpa pamit. Gagak bonggol podhang binoreyan macan nang gelur kuwi ora ana sing di weling karo bapak tindake nang endi. Lah dadake bingung. Mula Kakang Garwaca, Kakang Antarja nyebar. Aku ya melu goleki bapak. Aku ki nuwun sewu. Aku ki rumangsani wong bodho kok ya dadak goleki bapak ki. Barang tekan darane aku bingung. Aku lek arep goleku nendi lek arep takon sapa? Wong bapak ora pamit, bapak kuwi ora ana welingan apa-apa. Iya. Lah saka lima apa wis tok marani? Bapakmu ki siswa saka lima sing ditresnani karo Begawan Durna. Aku sowan ing saka lima, Simbah Durna ora ngerti lungane bapak. Bapak ora ning saka lima. Ora ning saka lima ora. Lah terus aku mandek dalan bingung. Aku kelingan karo Pak Dikresno. Nyut. Sing maknyut apane? Pikir aku ki lho. Pikir aku ki maknyut mung kelingan Pak Dikresno. Pak Dikresno ki titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu, dewa sing tukang nentremke jagat. Mula Pak Dikresno kuwi diarani Sosro Sumena tegese Kang Paningal Sewu. Pak Dik kuwi ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing Pak Dik ora preso. Lah saiki tekaku ning papan kene, aku arep nyuwun priksa karo Pak Di. Bapakku iki nendi? Nek pancen bapakku isih sugeng, tak paranane tak jake kuntur ning Jodipati. Ning nek bapakku iki upama jinempana ing angin utawa ilang tanpa tilas, tegese bapak wis ora ana. Muga-muga aku iso nemokke kuwananku kunarpane bapak, tak boyonge ning Jodipati, tak ruktine sak tataning panembah. Karo aku arep takon nek po bapak ki Surano, bapak ki agamane apa to, Wadi? Lah kok edan kok. Anak kok ora ngerti. Bapak ki ya ora tau salat, ya ora tau. Nah, aku ki bingung bapak ki apa kepercayaan apa kepiye. Sing wigati nek upama ketemu mengko iso dirukti sak tataning panembah. Lah iya. Lah saiki aku takon karo Pak Dik, bapak kuwi nendi? Nek bapak kuwi pancen lunga lan isih sugeng, tuduna nggone ngendi? Nadyan aduh dikaya ngapa tak golekane mengko tak aturane kundur. Nek bapak kaya sing wis tak ngendikake mau ya muga-muga aja. Bapak wis ora ana kunarpane tak ruktine. Nek Pak Dhe iso nuduke matur nuwun, nek Pak Dhe ora iso nuduke kowe ngerti to watake Antasena. Nek Pak Dhe ora iso nuduke ngerti to watakku? Iya aku ngerti. Aku ngamuk nang kene. Loh. Ngamuk tegese wis pokoke ngamuk. Aku nguyuh sak nggon-nggon. Kowe ki anak satriya kok polahmu kaya pono kawan. Wis ben aku ndugal warisan kok. Aku ngamuk ning Ndorowati, aku ora wedi karo Mak Jrik Setyaki, aku ora wedi karo Pak Diudawa. Apa meneh anakmu lanang Samba kuwi selawase ora tau perang. Meneng salon wae. Luluran mbubuti kuku. Ngerok. Aku ora wedi sapa. Lho apa meneng kene ana Siwa Mandura? Siwa Mandura arep mbelani karo Pak Dikresna, aku ya ora wedi. Wis ngono wae, ngerti to Pak Antasena ora wedi karo sapa-sapa. Lho nek anak awakku wis mengkilap kaya ngene iki. Medeni. Jagat Dewa Bathara. Antasena, piye? Saiki ngene. Kowe kuwi ya wong lantip. Kowe kuwi ya wong pinter. Senajan Antasena kuwi wong kawu, wong dosa. Wong mlaha apa anane kowe ora iso basa, kowe ora iso tata krama. Nanging ngerti ya, uripmu kepareng ing Jawata kuwi dadi wong dugal kewarisan. Monggo ki nayoman dening para Jawata. Mula akeh sing padha ngandhakake anak Ngamarta kuwi ming loro sing dadi pepetingan. Siji Wisanggeni, loro Antasena. Lah nek nganti kowe kok goleki bapakmu dadak takon karo aku ki nek ngono nggonmu duwe. Utawa nggonmu dikondangake dadi wong pinter, dadi wong ndugal kewarisan kuwi ora ana gunane. Ora ana gunane ya. Nek ngono Antasena sing dikondangke wong lantip panggraitane kuwi ya mung kabar tok, ning nyatane ora ana. Ya ngono apa piye? Aku gah ngene iki.
aku nek diomongan diwolak-walik ini ki aku gak. Aku ini ngalem Pak D tadi nalin terus sing pancen ngerti sak durung pinara kok sampean malah balik karo aku. Lho, ora balik. Ning nyatane kok ngono kok. Ning nyatane aku ngrasake aku ora iso goleki karo bapak. Lah, tegese urung binuka wiworo. Bapakmu menyang endi? Tegese bapakmu dina iki lagi dadi lakon dikersake dening panguwasaning dat kamur weng dat. Nah dadi pintero kaya ngopo? Pintero njoro langit persasat pendhita ingkang wis sak traju sak bobot kalahan para Jawata wae. Nek tok takoni, mongko durung dadi keparenging dewa. Bapakmu dingerteni menyang endi? Ora bakal ngerti. Nadyan wakmu Ndorowati ya ora bakal ngerti. Ngono ya, Dik. Iya. Mula aja banjur nganggo akal. Ning gunakno nganggo akal. Lah saiki ngene, saiki gentenan wae, gentenan piye? Nek pancen kowe wong pinter, nek pancen kowe wong lantip, aku sago nuduhi bapakmu menyang endi? Ning kowe kudu sago madangke kahanan Ndorowati. Gusik. Gusik. Kok sampean ngendika madangke kahanan Ndorowati iki kok diganti sekringe sik. Lho tegese ngene lho. Padangno kahanan Ndorowati. Padangno kahanan Ndorowati, Ndorowati sik padang. Ndorowati katon tentrem, Ndorowati ora ana apa-apa kok. Tumrap kowe ora ana apa-apa. Ning swasana iki tonton nganggo permana jati. Tonton nganggo netra batin. Kahanane wakmu Ndorowati iki kepiye? Yen kowe iso madangke kahanane wakmu Ndorowati, bapakmu tak goleki. Tak duduhi nanti durunge bapakmu. Ayo pikiran. Gunakno atimu Antasena. Gunakno lantiping panggraitamu. Aja kaya wong bodho lo ngalongo, kowe anak werku Ndara lho, kowe putu dewa lho. Nek ora iso ngerti petenging pun wong Ndorowati ora ana gunane kowe dadi anak werku Ndara. Dosa ngreknaning bawana. Ing candhak di. Lho, ngerti, ngerti. Apa sing dadi sebabe? Ndorowati eneng daya. Dayane mbutuhke pusaka negara Ndorowati areng go tombo negarane lek taman pekeblok. Cocok apa ora? Aku ora wani matur, ora sawedi. Ora sawedi. Jare sampeyan ngendikake padangno atine Kresna. Bareng tak gagapi, aku manteng pangestiku, aku entuk palimarmaning Gusti ngakarya jagat. Aku entuk pituduh. Neng kene eneng daya. Nuwun sewu aku ora ngarani sapa-sapa ning aku nyebutke daya. Aku ora nyebut jeneng. Aku ora nyebut inisial. Inisial ya apa? Ini dan itu. Sama-sama sial. Tegese aku ora nyebutke jeneng. Ning aku nggagapi neng kene ana kahanan sing Pakde ora patiya seneng, sing Pakde ora patiya dadirenaning penggalih. Mula wektu dina iki kersane Pakde piye? Apa daya kuwi tak larak metu, apa daya kuwi tak jotosi, apa daya kuwi karepmu piye aku manggap kare manut. Pakde dawuh aku nyendikani. Ora sawedi Pakde. Nek Pakde ngendika, aku ngestokake dawuh. Nek Pakde ora ngendika, aku ya ora bakal ngestokake dawuh Pakde. Ku ngarepe dhewe panusman ning jajalanan sepertane bawone iblis ana. Kresna. Yen pancen kowe ora bakal main maringake wujuding Sekar Cangkok Wijayamulya ora usah dadak kowe kongkonan bocah edan iki. Supaya kok nyendhu kalau pun gagang. Ora usah dadak didemok jenenge, ora usah dadak disebut aku ki daya. Aku ki wong tuwa dibalang liring wae aku krasa. Lah kok drangap-drangap ucape Antasena ngarani Antana Daya negara Ndorowati sing gawe peteng ati ning Yai Prabu Kresna. Kowe pancen sengaja ora bakal maringake Sekar Wijayakusuma. Yo, aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Ning aja nganggep pon kakang iki kadhangku werda Rata Ndorowati. Sing gedhe pangapuramu, Dik. Ora apa-apa, Antasena, ora apa-apa. Pancen kowe wong pinter, pancen kowe wong lantip. Heeh. Mergo rasaku ora kepenak. Toko Prabu Rawuh nyuwun ngampe Sekar Wijayakusuma. Mongko alasane dienggo dadi sarana walujaning projo Mandura kene ketaman Pegebluk. Ayo.
mau aku saiki tak takon karo kowe. Cocok ora karo atiku? Perkara apa? Wah, iki jan adu pinteran-tenan iki. Perkara apa tak wangsuli? Kowe kok wani nyendu karo Koko Prabu Mandura? Kuwi dasarmu apa? Dasarku aku ora percaya. Dasare ora percaya sebab apa? Nek ditonton nganggo netra lahir pancen kae Siwa Mandura, ning batin kok rasaku gagap-gagap. Rasamu gagap-gagap piye? Rasaku kaya ora yakin nek kae Siwa Mandura. Weh lah dalah, cocok Antasena. Weh lah nek ngono metu. Lho. Kowe iki anake Werkudara kok isih seneng kaya ngono? Nggih, cegalek. Mbangane ora. Awe nek ngantuk nek ora nyentrem. Nyentrem ngawur kok. Salah ya angel-angel. Terus kersane Pak De piye? Kowe madangke penggalihe Pak De Mundurawati aja mung ketanggungan kersane padangno sisan Ndurawati. Kersane piye? Sing mlayu kae oyaken. Aku tak weruh kaya ngopo jatine. Yo, nyuwun pangestu, ning sampean aja ngapusi lho. Nek aku iso ngrampungi Siwa Mandura, sampean kudu ngaturke nanti Bapak. Iya, Antasena. Wis lenggah payuku, Pakde koyake. Setyaki kok maju iki arep ngopo? Kula menika meri. Lho, meri perkara apa? Bapak Prabu menika menawi rembagan nanggir Antasena. Rembaganipun piyayi lantuk panggraitanipun menika boten saged dipun mirengaken. Lan sampun kula boten saged gaduh gagapi dhateng penggalih panjenengan. Ing atasane karo cah enom kok lirembugan perkara batin. Kula menika mbok kepengin sanget saged awas-awas kita kados dene Anggir Antasena. Pengin to? Iya, saestu. Lah kowe iki dudu Antasena, kowe ya dudu Kresna. Kowe kuwi Setyaki. Setyaki kuwi pakaryane menungko dadi senopati sing tok gunake akal dudu kok akal. Mula Antasena kae kuwi wong komplit. Ya didaya, batine ya lantip. Lah yen kowe kuwi kurang komplit. Kowe kuwi didaya kendel wani ning batinmu ketul. Mula kowe ora iso nyawang lelakon sing iso disawang nganggo netra batin. Lah menika ing kula sangat kepingin saged kula menika nadyan didaya dados senopati ning ya batin kula menika awas kudu nglakoni. Nun, kudu nglakoni. Kelambai nopo? Lho, prihatin. Wong prihatin ki ngasah batin, wong tapa brata ki ngasah batin, mula batine lantip. Saga. Sago, saga. Tenan, saestu. Ora usah mangan apa-apa poso. Iya, saga. Pinten-pinten. Yen arep lantip panggraitane ya sak ora-orane maling sithike ya 40 dina. Saga. Kowe wong betah ngelih kok. Iya, kula saga. Banjur nglakoni tapa ning pucuk gunung. Kanthi sikil ngadeg siji, dodo sedhakep ana ing dodo setahun. Ngadeg sikil siji yo tangane sedhakep ning dodo. Piye Kakang Udawa? Sagah ngawon. Menika gampil kok, mengki kula yasake egrang. Piye sagah? Sago, sagah. Setahun, setahun sagah. Nek wis kuwi mengko mangane setahun ming woh-wohan. Merowot kula kulino. Bagus. Sak banjure kuwi engko ngebleng telung dina ora kena sroting srengenge, ora kena ana cahya sing mlebu sarta mbok weruhi kudu peteng dedet. Saga menika kula kulino. Sak bubare kuwi aja campur bojomu telung sasi. Wala menika, menika, menika. Menika iki kedah kula pitang mengambal-ambal. Piye, abot apa nglakoni? Nggih, nanging Koko Prabu rumiyin kula pinggih nglampahi kados mekaten. Aku ora nglakoni mergo aku wis bisa wiwit lahir. Aku wis bisa wiwit lahir. Wong kuwi kodrate urip ning alam padang kuwi kepinteran lan sak piturute bab sugih, miskin, bungah, susah,
lan kepinteran kuwi ginarisake dening panguasane dat kampur wing dat lahir ana ing alam padang dadi wong bodho lunga-lunga ora ngerti lor kidul wetan kulon kuwi ya eneng lahir ana ing alam padang dadi wong pinter lahir ana ing alam padang dadi bocah durung sepiro wis wasis wis awas paningale ku ya pirang-pirang kabeh mau ora kok saka panggula wentah nanging kabeh mau saka kodrating Wang Maha Nasa saka paringing Wang Maha Tunggal upama ta iki dina pun kakang dijabel ngene duwe rasa duwe kawaskitan kang kaya mengkene mau mestine Kresna ya ora bakal weruh kahanan ingkang lumantar paningal batin mboten oh Prabu ya mula wong kuwi wajibe nglakoni kewajibane ingin disampirake ning pundhaking saben titah ing guman gumlarane ing jagat mau dilakoni kanthi tuwajuh ora usah sok meri karo keluwihaning wong liya kowe dadi senopati ya dadi senopati sing apik kakang Udawa dadi pati ya dadi pati sing becik nglakoni kewajiban kanthi jujur ikhlas lan sabar kanthi kaya mengkono kuwi wis prayoga banget kowe wis nindakake marang dawuhing Wang Maha Nasa lumantar uripmu ingkang wis diparingi dening Wang Tunggal matur sembah nuwun kula Prabu pencerahan-pencerahan ingkang kados mekaten menika andadosaken padhang raos sing manah kula ya Setyaki kok basamu kok rada angel saiki nggih kados mekaten menika Udawa wonten timbalan awat-awat ana Antasena kepareng paduka ora usah melu-melu men dirampungi anak kula nang Rambu Gumbala nuwun ngestaken dawuh Kubarno kang padha sebengsun kundur ngedaton kawula nuwun nyuwun pamit matur pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kakang Patih Udawa sebebiar katalika wau nalika semanten kaya wis purna gatining pananggilan sanata ing Durawati arsa kundur ngedaton jeluk saking dampar kuwi nggih napit gambaran gading kadhiraken sanggaring para banjedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampil patraning Prabu kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Naranata katingal gumebiar busananing Sri Naranata wau walah dalan kuku karepe dhewe panus maning jajalanat Antasena laku dadi wani cubriya karo Baladewa jinengga aku ingkang gawe peteng jagat Nurwati disembah aku ingkang gawe kisra kanan kula Nurwati wah nger Antasena sawangen aku sapa aku ki wakmu Mandura lah kok kowe drangap-drangap sampe nae dhewe kena tak andani apa ora Antasena Antasena padhe Mandura ana dawuhmu apa ora aku tak takon karo kowe aku tak takon karo kowe mulo gawe wangsul ngopi takon kali bertitis mesti tak wangsuli Pak di ora-orane aku ora bakal wangsulan kersane piye karepe apa aku mingkari manut kowe mau ngandhakake kowe mau ngandhakake yen to dayoh ing Prabu Negara Ndrawati ingkang sayekti gawe peteng jagat Ndrawati mulai saiki tak takoni wangsulno dayoh sing kok arani mau sapa nuwun sewu ora arep tak tutup-tutupi ora aku ora bakal selak saiki tak nyuwun pirsa karo Pak De jejere Pak De ning Negara Ndrawati kuwi dadi apa lho aku dadi kadange Werdaya Prabu Ndrawati wis kabeh wis ngerti nek sampeyan kuwi kadange tuwa wa ireng ning Ndrawati statusmu rawuh ning Ndrawati kuwi apa sepatune sapa status walah tegese jejermu minangka ning Ndrawati kuwi lenggahe dadi apa lho aku dayo lah mesine Pak De wis krasa nek dayo ning Negara Ndrawati iki dadi pepeteng terus aku tak takon karo kowe apa aku gawe geger apa aku gawe kisruh apa aku gawe rame ora gawe geger ora gawe kisruh ora gawe rame ning Pak De gawe bingung penggaling Siwa Ndrawati mergo Pak De nyilih Sekar Wijayakusuma ya to dinilai sekarang Wijaya Kusuma alasanmu tok nggo tombo Negara Mandura nggone ketaman Pegeblu Negara Mandura iso waluyane nama Temah Jati jati Temah Mulya yen to tinunggon Sekar Cangkok Wijaya Mulya arep maringake Sekar Wijaya Kusuma mongko kuwi pusaka nek ora maringake kok sik nilai kadange werda no
terus utusan karo Antasena kon rampungi perkara iki. Mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ngarani Pakde dadi peteng tumraping negara Ndarawati. Wah, yen ngono tok sumbring perkara. Ora ya njaba adiku dhewe, Yai Prabu Ndarawati. Yen pancen ora entuk ya aja diparingi ngampil ning ora sandadak memirang marang kadange tuwa. Terus sirmu, kowe minggir. Perkara iki perkara aku karo perkara ning Kyai Prabu Ndarawati. Kowe aja melu-melu. Pak D tindak mau aku dipasrahi karo Pak D Ndarawati. Antasena, wakmu Mandura ladenono. Aja nganti gawe gerah penggali wakmu Mandura. Mula nek Pak D arep ketemu karo Siwa Ireng aku sing ora entuk. Lho, ora entuk piye? Aku wis diparingi Purbawasisa. Kowe iki derajate opo? Kowe iki ya ping daya ning negara Ndarawati. Lah kok dadi kowe malah balake daya? Ora ana jamak lu paling daya kok mangsuli daya. Nek aku ora entuk Purbawasisaning Siwa Ireng aku ora bakal mangsulan karo Siwa Mandura. Ning gandeng aku entuk Purbawasisaning Siwa Kresna, aku bakoso wani karo Pak D, balekke Pak D aja nganti ketemu karo Siwa Ireng. Wis ngono wae saiki niatmu piye? Lho. Lah kok dadi kowe nanting niatku piye? Aku eneno dalan tak ketemu karo Kresna. Nek aku ora entuk yen ngono kowe wani karo Pak D-mu. Pit yen Antasena iki ora tau wedi karo sapa-sapa. Aku karo wong tuwa ya wani, apa meneh karo bocah sak ngisorku aku wani. Gegaranku mung siji, aku bener. Aku bener karo sapa-sapa aku ora wedi. Aja kok jamak lumrahing kita sawan tadi wong mudun wae nek Antasena bener, dasarku bener, aku ora bakal wedi karo sapa-sapa. Lho piye? Yang ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apa mu nun sewu lho nek aku apa sawani karo Pak D mergo aku entuk Purbawasisaning Siwa Kresna Ndarawati. Ora minggas ora ping Baladewa pengen nyoba kadidayan Pak D-mu. Ayo dijajal Baladewa apa Antasena ning kene sing menang. Yen taker kasekten karo Pak D Mandura. Wah, ala gandang dene aku. Tak ladeni Pak D ning nuwun sewu lho, Dik. Sesinglon ana ing sandangan sing tok agem apa mbok anggap Antasena ora ngerti sejatine sapa kowe ketiban daya sungutku ora gugrak marasmu aja duntang Antasena. Aduh mati aku Antasena, lha kok dadi petang kaya ngene kananku ora duwe kekuatan nglokro kaya ngene Antasena. Mati aku Antasena. Aduh nuwun pangapunten Raden, kula nyuwun gesang Raden. Sapa iki? Kula pun Jaramaya. Lho, Jaramaya iki ra abdi ning Bathari Durga to? Inggih, kasinggihan mekaten. Di Baladewa barang iya nyuwun pangapunten pados tedha tedhanipun baju barat. Lah mesti arep gawe cintrakaning Siwa Ndarawati, mula aku kok ditanting supaya gawe padhang kana negara Ndarawati. Pakde Ireng mang tindak mrene Pakde iki lho. Kakangmu Mandura wujute kaya ngene iki, Pakde. Antasena Jaramaya. Sinuwun kula nyuwun pangapunten. Wela dalah.
mula ta mula aku ki rada cubriya. Mandura ingkang maune ora apa-apa. Lah kok dadi Kanjeng Koko Prabu Rawuh ning negara Indrawati ngendikake yen to telung candra mandura ke taman pegebluk. Mengko akeh para kawula ing esuk loro sore ketiwasan, sore loro esuk kapraloya. Lah iya. Lah kok jebul sing dadi Koko Prabu Mandura mau Jorama ya iki Antasena. Heeh. Waduh, kula nyuwun pangapunten sinuwun. Kula nyuwun pangapunten. Kula lepat kula nyuwun gesang sinuwun. Aduh, aduh. Antasena ngopo? Tok kapake. Iku ora tumbak cucukan. Ora ono wong apa-apa, udah aduh. Inggih nyuwun pangapunten. Kulo sampun bodho yang kalebatan kulo. Aduh, wisung Antasena ngopo to? Tok kapake. Loh, tanganku di atas semua, loh. Aku ora ngopo-ngopo loh. Iki senengane tumbak cun ora wong ora ono wong miloro kok udah aduh. Ya kowe tak ngapura wonten kowe jujur. Apa to wegatine dene kowe manjing negara Ndrawati? Iye, sejatosipun kula. Aduh, jauh. Oh, kepijak iki apa, Pak Dhe? Tak kira nek batu batre. Mula tak idak tak gelir mengarep kok uyung tak ngono. Tak yer-yer-yer ngono kok. Aduh, mulus ora jamak-jamak. Ya yo ngapura karang yo ora ngerti kok yo. Wong edan ora kok ngaku wigatine apa? Dipun utus Pandya Bedhari Durga sepados-pados rono pejaipun titah Srana tedhanipun Bajo Barat kok ingkang mbok jongko aku sebabe apa? Iya. Krana panjenengan menika pengayonipun para Pandhawa menawi Gusti ing Ndrawati menika seda Pandhawa mboten badhe kegiatan. Monggo Pandhawa menika klebet bocah Sukerta menika dados tedhanipun para Bajo Barat. Ora ana ingkang ala tumama marang becik mula yen kowe arep mbudidaya mateni marang Nata Ndrawati kudu nganggo karti sampeka sing luwih primpen ya. Mengko ndak kadenangan mergo Ndrawati iki pamaning wong lantip panggraitane. Nggih. Jaramaya wonten dawuh. Kowe tak lilani bali ya. Pandhawa karo Bethari Durga yen kepengin mangan wong Ndrawati kanggo panganing para Braju Barat dina iki tak ajangi jembar leganing atiku. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Kula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Raden Antasena kula nyuwun pamit. Bali ngono. Tutuk iku ndelmu ora. Buta kok golek pangan kok ning negara liya. Ono ora ono pangan kok piye? Inggih wonten nanging kedah bocah Sukerta. Wis gawe omong. Oh, di bocah Sukerta dadi pangane Baju Barat kok piye? Sembrono bali ngono. Inggih, kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya. Lamun kawekasan eka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratendra omong wisanggeni maya Wisnu Pratendra omong Seno, iya. Aku ngatur ke panuwun yo. Iki kenario Pratondo, nadyan kowe iku isih muda nanging lantep panggraitamu. Yo, Pak Dhe tiba bodho-bodho. Iya aja mung tekan semono. Lho, tekan semono piye? Aku mengarep nagih janji. Nagih janji apa?
jari sampean mau paring pangandikan Antasena nek kowe iso madangke kahanan negara Ndarawati kowe tak jarwani menyang endi bapakmu. Saiki Ndarawati wis padhang. Ndarawati wis katon padhang, kelilipe wis ilang, ya kuwi wujud Siwa Mandura sesinglone Jaramaya. Iya. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Gandeng aku iso nyingkirake pepeteng kang tumandhane negara Ndarawati, aku nyuwun mriksa bapakku nendi, isih urip apa wis ora ana. Nyuwun mriksa karo Siwa Ireng. Antasena? Iya. Yang gue takon babakan perkara kuwi, aku mesti bakal meneh wangsulan. Nah, marem aku. Iya. Bapakku nendi, Pak Dik? Lah, ngerteni ana? Wangsulanku marang kowe cekak aos wae. Yen kowe takon bapakmu menyang endi, aku ora ngerti. Iki sono perkara liya lho iki. Iki aku bar jotosi kakangne iso ngantemi adine, tenan. Wah, iya iki. Kok malah kisruh ya aku. Lah terus sampeyan mbok menehi dalan piye aku tok kon ngopo? Takon kepiye, takon karo sapa. Lah kowe kepengin takon karo sapa? Turta kowe kuwi ya kurang gawean kok takon karo aku ngono lho. Kusik sampeyan kuwi rak dadi kusiring para Pandhawa to. Pandhawa kuwi kreta kalau jarane, kusire Siwa Ndarawati. Monggo kreta kalau jarane lagi rusak, kusire kok meneng wae ora ndandani kreta karo jarane. Lho, ning golek onderdel angel. Wah, iki suwe-suwe macem-macem iki lho. Aku susu nek mangkel iso tak gawe karang abang karena negara Ndarawati. Antasena piye? Kowe iki titah winong wong dening Jawata, kowe iki titah kinasih dening Jawata, terus dasare kowe iki nduga kewarisan. Dewa sapa sing ora ngayomi karo kowe? Lah kok dadi kowe takon karo Nata Ndarawati? Lah nek pancen kowe kepengin ketemu karo bapakmu, kowe bingung leng goleki, lah mbok kowe iki munggah ning kayangan. Takon karo para dewa. Ora malah cetha to, ora sah dadak kedoyok ketarang kedarang-darang prapta ning negara Ndarawati. Tang samar pamoring sukma sinuk mawinaya wing asepi. Sumimel dalang ing kalbu pambukaning warana. Oh. Ngono ya, Dik. Iya. Iya. Ini ngono tamu gak neng kayangan aku. Wes kono gak mangkat to. Mengko yang dewa ora ono sing ngerti bapak menyang endi. Yang perlu kowe kuwi ya aja trimo. Dewa ki ngerti marang bapakmu sing ditak kok dadi ora ngerti karo bapakmu. Yang ngono dewane sing ngapus krama, dewane sing ngapus-apus. Dewa sing ora lantip panggraitane ora pantes dadi dewa nek cara aku ngono. Terus amuk. Oh siap. Aku nek kon ngamuk ya senenge ra jamak-jamak ora. Dadi kok aku nek munggah kayangan bapak dewa tak takoni ora ngerti bapakku nendi. Isih urip ya wis tekaning pati, aku ngamuk. Ngamuk kok. Nek aku kalah, ora nek kowe kalah wong kowe iki digdaya, kowe iki ampuh kok. Kowe iki ngungkuli pil. Wis. Edan Kresna saiki lucu tenan. Mbok mengko kowe melu goro-goro. Wis, nambimu. Wong aku ya mung ngirokke Petruk kan sing omong kaya ngono kok aja tok tirukke sampean ki ratu kok nirokke Petruk ora. Munggah Antasena njaluk pamit. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti lenggahe urip apa mati ora iso ngandhake. Eh, aja takon dosa. Antasena ora bakal wegah yen temu mungsuh para dewa. Sing ati-ati ya Nger, ya Pakde nyuwun pamit. Iya Antasena. Wonten timbalan. Aja wedi kangelan sira sun pasrahe negara Ndarawati. Ora bubadhe tindak dateng pundi. Antasena sowan ngandhak yen ta werku Dara mendran saka ing kasatriyan Jodipati. Monggo dadi kewajibanku kudu ngupaya menyang endi lenggahe ngadiku lanang munggul pawenang kasinggihan mekaten. Menawa Prabu badhe tedhak wonten negari Ngamarta. Ora. Badhe tedhak dateng pundi? Tak jujuk karang kadempel. Mesti wae kadangku Yayi Arjuna ya bingung-bingung penggalihe mergo kakang kadane tuwa luna saka negara kasatriyan ing Jodipati. Mula muga-muga praptaku ning Karang Kademel iki mengko bareng kalian tekane si Arjuna. Nggih. Yen kanthi cara kaya mengkono pun kakang bakal bebarengan kalian kadangmu. Tu
Jawa ya kuwi Madukara ngupaya menyang didunungi kadangku Sinja Dipati mriki kok ora bungestaken dawuh lajeng kundur Paduka mbincang menapa ora usah mbatak mbok antu-antu kunduring pun kakang mengko yen wis ta paripurna lakon pun kakang bakal kundur menapa Jendrawati sembahku lenderaken jengkar Paduka setyaki ya tatanan para wadyabala supaya tumbuk kempit aja ning kemarojo saka selasane garu ning gawe geger Kanandrawati sedhaki sedika ngisani sekaring bawana langgeng kakang Narada kakang Resi Kanika putra kencang warudaya mak pak pong buk bolong kali jodhe sapa sing gawe punapi di ing sawetawis kayiwangan katempuh hawa benter ing sunduling awiyat satemakarya goro garaning kayiwangan nanging dumadakan tumuli sirep katingal jenjem ayem madaning kayiwangan kakang Narada menika saking dayanipun menapa kencang warudayam pak pong buk bolong kali cedhi sapa sing gawe menapi di nun mampunten estunipun mboten namung Paduka ing kagiat penggalih Paduka nadani ing neraka sithik pangudalu talu ki gadahi raos kejot manahipun ing neraka karana sawetawis adikurung awetraken pasewakan wonten ing Bali Marti Kunda Manik sayekti namung bating rembak perkawis gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan nanging dereng ngantos Paduka paring pangandikan teka wonten hawa asrep satemah saged amberat hawa panas sing tumanduk wonten ing Suralaya menika malah nuwuhaken tandha pitaking saklebeting manahipun ing neraka Sidi Pangudal-utal mestinipun lho di mestinipun menawi wonten hawa panas ingkang sumundhul wonten ing awiyat ngantos sakarya horeg sangya para Jawata menika mbok menawi wonten lemah sangar kayu aeng pandita tapa pandita Malik Tingal utawi titah ngembadi ngembari pangwaos Paduka langkung-langkung wonten satunggiling satriya ing nilar jiwa kasatrianipun madhep Brahmana menika biasanipun sok andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan namung kemawon nembe kula rembak alitipun nembe kula raosi teka wonten hawa ingkang sumundhuling awayat ingkang andadosaken horekipun para Jawata kedadak sasampunipun Adi Prawasti Bathara Guru lenggah wonten ing Sela Kandha Waru Binangun tumuntun wonten hawa asrep ingkang damel ayem tuwin jenjem kayiwangan om pilahi mastunama sidam sekaring bawana langgeng kakang Narada menawi menapa menika ing ndadosaken gara-garaning kayiwangan teka wonten titah sewantah minggah mongko kanthi badan wadhek mboten panglimayah ulun pun Antasena menawi menika kula kinten mboten kula kinten mboten mesinipun upami Antasena menika ndan ingkang ndadosaken gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan tumuntun mboten badhe wonten hawa asrep ing ngadadosaken ayem kados mekaten menika nyatanipun Antasena minggah wonten ing kayangan menika ugi mboten wonten hawa panas sekedhik kemawon di namung mbok menawi monggo kula aturi paring dawuh lan kula aturi ndangu dhateng pun Antasena wigatosipun menapa teka sowan wonten ing kayiwangan Antasena kaki guru ana dawuh mopo padha larjo sak prapta kita nggir kita ngabiyantur ning ngarsa ulun pangestune kaki guru wilujeng niring sambikala aku ngaturke bekti katur ya kaki guru iya ya Antasena ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tanpa nono ndak gegem dadake jimat Antasena padha larjo sak prapta kita nggir kaki Narada wilujeng selamat tekaku bekti katur ya kaki Narada oh iya ya tak tampa pangestu ulun tanpa nono ndak gegem dadi ake jimat Antasena sawise kita ngabiyantu mongko tanpa timbalan ana parigawe apa mara dadi matur marang panjenengan ulun apa ingkang bakal kita aturake marang ngarsa ulun Antasena kaki ana apa nggir sowan kungersane kaki guru sepisan atur pangabekti ndungkap angga loro ngaturake bingunge ngatiku mergo dina samengko iki bapakku ya kuwi Bapak Werkudara lunga saka kasatyan Jodipati monggo aku wis goleki menyang endi papan tambu-tambu gonku padhi karo wong tuaku parandene urung entuk katerangan menyang endi lenggahing wong tuaku Bapak Werkudara
Mula gandeng bingung atiku tu mulai aku munggah ning kayuwangan. Sing wigati aku nyuwun pirsa karo Kaki Guru, bapakku Werkudara tindake nendi, lungane nendi, lan wigatine apa. Yen Kaki Guru iso ngaturake utawa ngendikake bapakku menyang dilenggahe, aku ngaturke panuwun. Nah yen ora, nuwun sewu Kaki Guru timbangane Kaki Guru kuwi dadi suwijining dewa, mongko dapukane ratu ning dewa. Ing mestine ngerti malah mubamu si ing titahe. Ning kok tak takoni bapakku panjenengan ora iso ngendikake lan ora ngerti nek dilenggahi bapakku aja takon dosa. Aja mbok salahke Antasena ngamuk ning Suralaya Kaki Guru. Mangyat kurta srupa panggah. Wakut katinya mawuk ya. Antasena, aturmu lah kok dadi kaya mengkono. Kita ora eling lamun sejatine kita kuwi mapan ana ing Suralaya. Ing mestine apa kang dadi ucap kita? Apa kang dadi atur kita marang panjenengan ulun buya kena sugal kaya mengkono. Apa kita ora kledi kelawan walat ulun, apa kita ora wedi marang panguwasa ulun? Yen kita takon kelawan wong atuwa kita, Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun buya mangerteni lenggahing wong atuwa kita. Ing mestine ulun ngerti marang mubah mesti ing titah nanging saka pangira ulun. Mendrane wong atuwa kita si Werkudara kaya jinempana ing angin. Kaya ora ngerti ulun papan dununge lan kaya ilang muspro tanpa lari Antasena. Aku mimasurane kaya ngono iki piye, Mbah? Nek Kaki Guru ora iso ngendikake kudune Kaki Guru kuwi rak ya prisa to. Mubamu sing titah suwi-wiji kuwi prisa. Aja kok mung mubamu sing titah. Kutu-kutu walang atoga wae jinarik ana ing panguwasane Kaki Guru. Lah kok dadi tak takoni bapakku nendi panjenengane ora merik ora prisa. Nek ngono ora guna gunane sampeyan dadi kami tuwane ing kayangan, ora ana gunane sampeyan dadi nalindra ing kayangan. Jebul peteng paningale Kaki Guru ora iso mawas marang kahanan ing titahe. Kanthi kaya mengono iso tak sebutake yen to Kaki Guru lirwa nggone ngawasi karo para titahe kang urip ana ing jana loka. Mula bab iki aku ora nrimakake. Mula bab iki aku ora nrimakake. Eh, Antasena aja kaya ngono sabar, sabar, nggih sabar. Perkara iki iso dirembuk, perkara iso iki iso dirembuk kanthi apik-apike aja banjur nuruti marang mubal babaling kanepson kita. Lah nek kita ngamuk ana ing kayangan iki kok geger kayangan. Ora ana sing bakal bisa nandingi marang kidul kita. Mula kita aja kaya ngono ya Ger Antasena. Adi Pramesti guru kuwi pancen ora ngerti ning sebab kayangan uga lagi ana kahanan ing kengelok-eloki. Ing sakawit ana panas sumuk musundul ngawiyat dumadakan ana hawa anyep. Ingkang ngabasa ning Suralaya wekasan katon ayem tentrem. Lah iki kanan sing kaya ngene iki jane Sasmita kenal kelawan Adi Pramesti Bathara Guru supaya iso nonceki marang Sasmita iki ning dirang dienceki lah kok kita wis sowan. Kita sowan takon kelawan bapak kita iki mulane Adi Guru ora iso ngaturake. Kaki Trodo ora sampe melu-melu. Mari tak jungkir. Iya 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 wis. Lah silakan iki lah Trodo kan dijungkir iki dur bentuke piye coba. Kita iki sembrono ana dewa kan arep dijungkir. Antasena ulun buya ngerti Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun nyawang kelawan blegere bapak kita nanging kaya ora katon. Ulun wis matur, ulun wis paring pangandikan bapak kita kaya jinempo ning angin. Kaya ilang muspro tanpa lare. Nek ngono aku ora nrimakake kahanan iki. Kaki Guru kudu mudhun, ora pantes dadi dewaning para dewa. Antasena, iki Kaki Bathara Indra, ya. Apa iki dadi ucap kita sayekti wis ngremehake marang derajating dewa. Sayekti ngias marang derajating para dewa ngilani marang para jawata. Jejere kita titah, lha kok wani dilangap dramun ngarsaning Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Atmajaning Bathara Guru ingkang ora nrimakake. Antasena,
orang metu soko Bali Marti kundo manik lah kontak legandang dinding aku weh lah kriwian dati dodokan kesuluk samun saged dungkap di saged dungkap kados pundi kawa bentar ingkang tumunten dados hawa asrep ing tumanduk wonten ing kayangan menika tertentu wonten magepokan kan kawontenanipun Werakudara katite Antasena menika wausan matur bilih tiyang sepuhipun boten wonten wonten kasatriyan Jodipati krana mindran saking kasatriyan Jodipati ora jeneng mokal Werakudara menika nadyan titah nang wis buntas kawruhe ketoke agal nanging lembut ngungkuti jarote ngasem titah ingkang saged pinanggih kalian ingkang nyipta dhateng badanipun utawi gesangipun Bratasena inggih namung Werakudara kabuktan piyambakipun saged pinanggih kalian Sang Ruci Bathara menika menawi boten titah ingkang pinunjul boten badhe saged kasembadan mila Bratasena kula kinten mbok menawi sak mangke laku topo nanging sak mangke ilang waspra tanpa tilar papan utawi mboten wonten tipakipun anggenipun lampah topo duka wonten pundi sak menika Bratasena nanging pakartunipun Antasena majanipun Werakudara menika ingkang sajakipun sampun kemanen kakang Trada sak mangke kajengipun Antasena dipun bondo dening para Jawata mbok menawi menika saged kinarya pancatan kula lan panjenengan mangertos dhateng menapa inggih dados gawenipun Werakudara ah nggih kene ngatas-atas lho bocah menika ndugal kewarisan isa uga Antasena mboten dicekel ning sampeyan sing bingung mengke. Merga saka pokalisi Antasena Kakang Rada kula menika nalindraning para Jawata sampun ngias dhateng kula monggo dipun titip riksa mangga. Wah, jian keparat tenan. Pasang apa ya Dewa? Apa ngendikane simbah-simbah biasa jeneng ngaji lembu sekilan iki ngono kuwi ya? Diantem kita kena kok kurang sekilan yo ning aku kelingan melinge sapa-sapa kae tautate paring mangandikan piye sepuh taruh tautate mejang karo Antasena nek kowe ketemu karo wong sing digdaya nek kowe ketemu karo wong sing ampuh monggo ditamani gaman ora apa-apa ditamani tangan ora kena go nyembah ping telu nek wis tak tembak kaping telu tak jajali mbok menawa iso dadi srana nggon iso ngajar karo Kaki Indra. Yo, arep Antasena kuwi ora tau nyembah, ora iso ndodhok karo sapa-sapa ning tak cobane. Mingping telu aku nyembah ning iso ngajar karo Bathara Indra. Ditenono Mbah kowe aja girang-girang gemu aja gleleng. Nganggo sepatu digajul nggon weteng. Walah trondolo iki. Ajre kula. Wedi ngapa? Bathara Brahma ngagem geninipun supados mejaya Antasena. Ning geni digethak karo Antasena ngobong para Jawata. Lah ora tenan to. Pripun wae? Ah, wis kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ora karu-karuan lah kok dadi Antasena kaya ngono iki kepiye? Wah, lah pripun menika diguru?
ke guru iso ngandak ke apa ora? Nek ora iso ngandak ke aku ora trimo lho, tenan iki aku ora gawe-gawe. Aku ora ketemu karo bapakku, aku bali ning kasatyan Jodipati. Ditanggu karo ibu-ibuku nek aku ora iso menehi wangsulan, ibu-ibuku dulu nangis do gulung koming. Aku ora nrimake lho kaki guru. Antasena piye? Nganti tekan seprene ulun durung bisa nggagapi menyang ngendi dunungi wong tuamu ya kuwi siwer kudoro. Mulo sing gedhe pangapura kita ya nggir ulun ora bisa ngandhakake menyang ngendi dunungi siwer kudoro. Sing sabar Antasena mengko ulun bakal mbudidaya. Saiki aku njaluk kae guru paring dawuh. Bapakku nendi? Nek bapakku ora ditemokake wis to aku mati ning kayangan wae tak lakoni. Nanging tak jaluk sabar ora iso kudu dina iki. Antasena Jaka ya bocah cilik kaki guru iso ngandhake wis ora pantes sampeyan lenggane ing dampar Kayiwangan Silakandha karo Binangun. Kudu mudhun ora gelem mudhun aku sing arep mudhunke. Aduh ketiwasan Kakang Rodo. Gojek mbok mulat swasana. Ndara Janaka wis lenggahit mau ngenteni lemu tetembangan kok malah kaya sing ditanggapke nglanggam-nglanggam. Iki kok ngerti aturan ora? Nggih, Pak. Nggih, Pak. Wis sing mburi matane mendono ngarwani kowe. Jen matane gedhe mir. Ora iso kedhep. Oh. Mak tutrah ngono to. Kandhan-kandhanane ngeyel. Kakang Semar. Kula. Mrene yo Kakang. Ojo ketunggul nggone gegojekan. Krungu ora galo ditimbali ndaramu. Nolo gareng. Non. Mrene yo aja ketunggul gegojekan. Krungu ora timbali ndara Janaka aja gojek wae. Petro nun. Mrene yo aja ketunggul gojek. Krungu ora gong timbali ndara Janaka kowe omong wae tetembangan wae. Semar. Nun. Mrene yo Semar. Nggih, Sendika. Pancen bocah-bocane kandhane-kandhane ngeyel. Nolo gareng non mrene yo krungu ora kowe doan kandhani ngeyel. Petro nun rene yo lho kowe iki ngeyel kok gong kandhan-kandhanane ora iki aku nek ora ning ngarep ra ketok iki ketok Semar nun mrene yo Semar wah pancet kandhan-kandhan nolo gareng non rene yo. Weh, aku bantu terus. Ah, sorry karang oleh ya, saking mempengnya kok ya. Petro nun, Rini yonggi, gong kelungura weh, kalau kandan-kandan ini ngeyel. Ngopo yang mencolot-mencolot, aku kok kaya orang rakyat kok ya. Kok ngeri aku ini bageng. Nun! Merini yo. Rasain kok. Bus, bus, bus. Semar, nun. Wela. Kini orang nutupi Semar, orang iso entuk gana. Sendika. Kita ikono mau lirih ya, Mer. Bab
Bagong. Aku anggulung kok aku ditumbali. Wes wes wes. Oh gareng non. Rene yo nggih sedhi kang istakaken dawuh. Iya, ya aku mung kari ngenteni titi mangsane kok. Bagong, kuwi lho titi mangsane. Bus-bus ngono aku wis ora peduli aku pokoke mbok bapak, mbok kakang, mbok sapa-sapa nek nganti kingku aku ditimbali ndara. Bagong, aku mesti ngamuk. Oh, bales kabeh.